kanca lan Pak Dewarto. Halo. Kula pun kuwangen dipijeti kali Pak Dewarto niku Pak Dalang. Heeh ta. Kula pun kuwesel niki asine. Heeh. Lah gur apa ngomongke kesel, Pak Warto iki kesele kliwat kok sampeyan. Mergo njaba jero tur le kesel iki. Lah nata panggung piye carane men ra ambles, kurang ngatur liya-liyane. Lho, panjenengane mongko adate ra ngrokok maling ngrokok mergo stres. Ha iya. Stres mikir acara men sukses iki. Heeh, temenanan. Mula nggih ijo nggih tamba sayah karo Mas Warto. Monggo menika kula sugata sinom nyamat dening Bu Sukesi Rahayu. Semugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Ha iya ngono kuwi. Iya, Bu. Mboyake Rampung sinom bablaske si kucing. Wah iya. Enggak, Bu? Thank you.